Nduk, wah, iki. Duel karo Hani Kusuma. Ya, heeh. Ya. Oh. Pak, ngatek, Pak. Jumeneng Cahayu lah. Ya, bocah kok ayu. Boten disepoti to. Alah ora usah. Lho. Jaluk disepoti kok. Wong wedok iki aleme ora. Cepoti, pokoknya cepoti. Yo, Pak, Pak, ele. Yo. Bocah kok ayune ora njama, ora maido. Jare aku gak ayu. Tenan kok ora maido. Sindene dijo kanggo ki ayu-ayu. Jare Hani tok sing ayu. Ora ya mau gur yo nglegakno kono lho. Wong lanang iki yo ngono. Asline iki dijo kanggo ki apik-apik ayu-ayu tenan. Tenan. Hani iki opo? Aja percaya wong lanang ki bener lambene mek siji tukang ngapusi. Gung yem-yem kono kuwi gak apa-apa. Sik kono ben ayem. Ora. Apa? Ora. Dijo kanggo jenengane ayu kabeh. Dijo laras kilo apik-apik ayu-ayu. Wis gak apa-apa ben kono ben seneng sik. Tenan kok, Nok. Tenan nek Hani Kusuma ki apa biasa. Tenan ya. Tenan. Ya wis enak karo aku ya. Iya, Hani Kusuma ki ning apane to? Nek karo aku ning kene gak usah rono-rono. Iya, bocahe lho. Ya gentenan ngene iki yo wayahe ning kene ning kono yo jusu-jusu. Jarine aku tok sing ayu pis. Sik kono. Jarine aku tok sing ayu, Mas. Kono tak ombenane obat tidur sih. Apa jarane diomben apa mau rondak tak warepan kok mentolo. Kok mentolo. Arep ning ndi? Wis gak buah aku tak karo kowe ae ku. Rumasan. Iki enak ceritane anu. Pun. Apa neh? Apa Pak kok guyu? Ora gitu. Napa mungkin kula jenengan bisiki, Pak? Warna ijo kuwi jenenge botol. Sinden loro rebutan kunci. Kok kaya Mas. Kowe tak kunci ngarep ya. Kowe kunci nguri. Kunci omah ki lho. Apa? Ora. Nembang ya, Nak. Yo nembang. Nembang. Iki mau iki engko nyanyine cah loro. Siap. Hani karo Okwa. Ning bawane Okwa. Sing jegleng gareng. Alah, turah jatah. Ana sing nyuwun lagu ki mau apa gelang alit apa ki mau apa iki? Iya, gelang alit. Apa ki mau? Ya. Mambiat mayong. No ya, enek sing nyuwun gerajakan barang. Ana gelang alit, engko diaturke. Ayo sing bawa Okwa, ya. Engko nembange bareng karo Hani sing jegleng. Gareng. Ya. Nduk, Pak. Mambiat mayong. Ya, coba. Saurunge musike muni kok. Ya, heeh. Ya. Sing ngat-ngat kamu apa, Mbak? Iku cengkok. Oh, Cengkok like. Oh, cengkok. Cengkok like. Lek ngarani cengkok kok iso ngat-ngat. Sesuk kuwi bar Setu kuwi dinane ngat, Pak. Ya, ngap. Asu, ya. Alah, ora nggo ah. Suarane agane belamyangan. Belamyangan. Jegleng. Sing jeglenge kowe reng malah sing wedok sing sorong. Sing wedok. Aku sorong men
Mas? Gak doyan to karo. Nek sing jenggleng kowe kaya wong crumbak klopo. Kok iso kaya mangkon. Padahal wis dikutang ngat ngono kuwi mau. Kok iso kaya mangkon. Kowe aja ndisiki aku sing Iya jenggleng. iya. Ndang nek no. Ayo bar iki. Ya. Nyara. Nyaran yahi Nuswantara. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Allahu Akbar. Kowe aja sembrono. Apa tuh, Mas? Nek aku jenggleng kene aja mbok gondeli. Ya ketekuk no bocah. Digondeli ben ora ngat. Kok sembrono. Masuk, hei. Geser sebelah. Nyaran yahi. Wis mari ya mau. Lagi bar nyerambai kok. Kowe kene kumpul aku aja grogi to. Apa to? Wis to, engko bayarku pek. Tenan? Wis entek kok. Yanyo wangi Wasik. Wanda. Taruh. Oh, Pak. Kok iso bandai? Oh, kowe aja melu loncat-loncat. Lah piye berarti aku? Coba bisa ngas, kowe loncat bisa ngas. Ini dah deh. Yuk. 1 2 3. Yuk, loncat. Iki. Jarene aku gak oleh. Nek kowe meloncat, harga susu naik turun. Aja melu loncat. Kowe bakar kalori kok. Oh iya. Mau saurenge mangkat we treadmill sik. Wah. Bareng treadmill so nimbang kok wah swidak papat bobote. Ngene. Arek 56 ya nok ya. Ayo. Wah, ganti kene geser. Larelan kidul lelas angker hang keliwat Kayak mundur ya. Ya. absen. Oh, ganti kene. Dalam Aku walang. dalam yang As bareng. Yuk. Aja takon. Alhamdulillah. Selamat ya, Nak. Tanah. tanah endiang Ku melare. ku meliare Taman Sari Nuswantara. Respira
nembang cah loro, Hani karo Okwa. Selain adu suara juga adu joget. Ya. Ya, yuk Gerajakan Banyuwangi Mas, diaturke. Ya, Okwa dan Hani Kusuma. Yuk, kaya apa? Dados.
Kira-kira amit jananya Matur suwun. Nduhani gen negasike gen istilahase. Ya, Estu wes. Rong lagu gek jogete tanpa nganggo leren. Reng, Gawuh, Pak E. iki ana pamundhut Nggih. saking Mas Ngadinu Pondok. Pasti ngebiar Mas Kangko, matur nuwun. Ugi Assalamualaikum Mas Kangko nggih, kula tetep monitor saking Pilang Bangung Girjo Bagor Nganjuk, Jawa Timur. Nggih, wong sesuk ya rono meksa iki mirsani nggih. Saking Mas Tulus Cikarang, Jakarta, monitor Mas Kangko. Ya, nggih, mbah nuwun. Isih ana sing nyuwun lagon. Nggih. Apresiasi ugi ing wonten channel YouTube. Ya, Nyulagon Denok penggemar Pak Kangko dari Sukoharjo Jawa Tengah nggih. Ugi menika assalamualaikum Mas Kangko wilujeng dalu wilujeng makarya. Lan sedaya warga Dwijolas Indonesia mugi Bagaswara sehat selalu. Amin. Tetap menghibur masyarakat Tega Wanuwetan derek monitor. Nggih. Salam kagem Mas Jajak sing ndek ngiar nanggap kowe tanggale tempuk ndek ngi. Oh nggih. Palaksana.